Sempadan Sungai Kalilunyu, Desa Pamengkang, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon, dadi tempat pembuangan sungkrah. Pemerintah Desa Pamengkang nyoroti lan nyeselaken masih rendahi tingkat kesadaran masyarakat kanggo ora buang sungkrah sembarangan. Ku Pamengkang kosasi nilai masyarakat kang buang sungkrah didominasi saking warga saking luar desa. Kendati ora setitik juga warga Desa Pamengkang kang buang sungkrah meng sempadan Sungai Kien. Tapi kuwu kosasi negesaken bahwa pemerintah Desa Pamengkang wis nyediaken TPS kanggo ngelola sungkrah. Himbauan kanggo ora buang sungkrah kang dilakukan saking pemerintah Desa Pamengkang masih diabaikan saking masyarakat. Lan gawe kondisi sempadan Sungai Kalilunyu paskien dipenuhi saking sungkrah lan nyebabaken lingkungan dadi kotor. Sementara kuan pemerintah Desa Pamengkang sareng sejumlah instansi rencananya apa ngelaksanakan kerja bakti bersih-bersih sungkrah. Masyarakat juga dijaluk kanggo ngejaga kebersihan lingkungan lan ora dadiaken sungai dadi tempat pembuangan sungkrah. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.